Sami gonjang kanjeng langit kelap-kelap katon lerikin canging sang maweh gandrung menika Koko Prabu Kresna ingkang ketemben pasulayan kaliyan Yayi Werkudara nuwun inggih Yayi Aji kula ing dados begawan kula sepatno wau Yayi Aji mekaten inggih. Ya aja kurang pangapura marep kakangku lan Kresna kakangku. Aku sing dapuk Jayalagaya Jaka Pramana mau. Mengkono Yai? Iya. Kula nuwun sewu Kakang Prabu. Dos pundi Yayi Aji? Mengko wigatos ingkang pundi? Dene Koko Prabu Kresna kanthi mimba Pandhita Yaksa. Lajeng sabiyantu dhumateng lekasipun Prabu Kirmira Koko Prabu. Inggih Yayi Aji. Mila kula ngantos mimba pendhita kisah saking negari. Namung labet anggen kula nyengkakaken wangsulipun Dimas Werkudara kok Yayi. Awit kula gadah petangan. Menawi mboten mawi cara ngamarta dipun lurugi, maka Dimas Werkudara menika wangsul Yayi. Nyatanipun sareng Yayi Sena mireng negarinipun dipun lurugi mengsah, piyambakipun lajeng wangsul. Menika nedahaken bilih Yayi Werkudara lair batos tresna dhumateng negari saha ratu gustinipun Yayi. Duh Koko Prabu. Mboten nyana bilih semantel lembating ayan ingkang paduka tindakaken. Ngantos iri paduka mboten ndungkap menapa ingkang dados kepareng paduka Koko Prabu Ndhuwurwati. Ing menika duh Koko Prabu. Kula sakadang ngaturaken genging panuwing tanpa pepindhan. Karana Kakang Prabu tansah menggalihaken dhumateng makem paling para Pandhawa. Inggih dawuh sami-sami Yayi Aji. Werkudara, Kresna kakangku apa? Apa to sababe dene si Adi lunga sak anakmu tanpa pamit, Werkudara? Mongko kowe ngerti dhewe. Yayi Aji nedhengi hambangun Praja Ngamarta Bratasena. Sumurupa Kresna kakangku. Nggonku lunga kuwi ora merga saka apa. Jroning batinku duwe penjangka. Mbarep kakangku mbangun kuwi kudu ana tumanjane. Kajaba tumanja kena dirasake ing tata gelar ning sing luwih baku. Kepiye wae ing pambangunan mau bisa ndandani jiwaning para manungsa Ngamarta. Tumuli padha eling marang dalan sing bener. Satemah darepi greget saguh nyirnakake angkaraning jagat Kresna kakangku. Oh ngono. Iya. Dadi si Adi saguh nyirnakake angkaraning jagat wis dadi kewajibanku. Yen ngono Werkudara, mara gage. Anateka Cakra Prabu Kirmira kae tumuli untapna patine. Sabab dheweke wis ora melu marang pepelingku Werkudara. Mara sepitak tandangane dhewe. Wong kakak sapa? Werkudara. Wah, kuwi sing tak goleki. Kowe sing mateni Kakang Boko sawargi. Aku adina nrimake Kirmira belakno padana tanganku. Wah! Wah! Wah!
Waduh, Gusti kula sinuwun Prabu Kirmira Prateng Lena. Oh, sinuwun sesembahan kula. Paduka sumusul kang Raka Sarki Prabu Baka sinuwun. Wingi kunarpa paduka kula boyong wangsul dhateng Ika Cakra. Ratu Kumati aku sing genti dadi ratu iki Ika Cakra. Sida mletho jagoku. Kala Krimara Manasara nyawa Nyang Amarta tunggale karo kakangne biyen. Jari Ratu Buta Sekti bareng ketemu Pandhawa sida mati. Aduh. Werkudara timbul wis nglumpuk Pandhawa lima saya kuat Ngamarta iki. Inggih anak-anakku kura kabeh wae. Ayo padha samapta ing ganti sawiga ing diri nggih. Kerayaan Werkudara kaya nggih para kura kabeh. Wato lanang nyekel gaman ya. Aja lali pirantimu kabeh dikumpliti. Dikelumpukke kabeh tas-tas barang kuwi ya. Karo coklat-coklat barang kuwi. Aja ana sing kari payung barang ki aja ana sing saeneke dirayah kabeh. Ayo enggal padha ngijolke yurune dhewe-dhewe. Krayak Werkudara kae para kula. Karo aku gak citaku gaco ya apa to Dik, aku kalah terus sak yahene. Mula aja tok teruske tumintakmu. Mumpung aku ora melu sing tuwek. Melu sing enom rada sabar. Gak elik-elik karo inyong. Aja mok teruske. Lunga kok gak balik to Dik? Aku wis bali. Jare nek kene kok ya ngajar kerawitan. Iya aku urun-urun. Malah jare digandrungi karo pengenong wedok. Sopo kuwi? Pancen pawakan gandrungan kok iki. Ning kono dhisik ya ditutke nguwong. Ning hawa ya nggawa katutan. Kaya dara. Ora sah kae kaya kuwi nek arep areng musuh aku gak. Aku melu seneng wis padha